juga saya ucapkan selamat terima di pelawak kondangnya Kota Blitar. Ada Cak Percil DS Mulosun sing bisa nyepuro riko ati wis sing bisa ya sing bisa nerima riko wis aja jak guyon apene lu salam lho cah kula niku salam nggih aja guyon rek aja guyon nyambut gawe masamu tanggap niku wawali rawuh balurah rawuh ketua panitia rawuh aja mong sembrono cah kene iki ditanggap awake dhewe iki sebagai generasi penerus bangsa kudu sing duwe tatanan sing apik wong Jawa duwe jiwa Jawa kang kajawi bener dat dadi sik kabeh-kabeh iki kudu ngerti lak ngono to Cil awake dhewe iki di depan sapa? Di depan panitia. Sapa ae? Pak komplit kuwi sebab kuwi dadi awake dhewe kudu sing bisa mulus. Iki jalukane lagu. Jangkrik endi to sing tulis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini acara memperingati hari ulang tahun RI yang ke-73 dan bersih Kelurahan Karangsari. Kelurahan Karangsari Kecamatan Sukorejo. Bapak Lurah Predi Hermawan, Ketua Panitia Bapak Abdul Muiz, anggota Karang Taruna. Wabil khusus matang Bapak Wawali. Bapak Wawali. Bapak kowe genah apal tet aku. Sapa? Lha nek tulisane goblokmu lho. Bapak Santoso ngono ya apal ngene. Lah apal iki lah sering ketemu kudu iso berbahasa Indonesia yang baik dan benar. Penontone hebat. Penontone sing kono sing enom kumpul enom, sing tuwek kumpul tuwek, sing ayu ya kumpul sing ayu-ayu. Sing elek rata. Dadi maksudnya rata ning dhuwur panggung ki lho loro ki elek kabeh. Lah lek kene iki penontone apik-apik samu awakmu nggone blimbing ngene goblok. Blimbing agrowisata lah kowe gene dhewe ning Banyuwangi daerah kono ki enek Pulau Merah terus enek sing golongane apa pantai-pantai kene ya akeh kene nggone blimbing nggone buah-buahan ora ro sangke apa terkenale iki nomor 1 Jawa Timur kene ya ora meng kuwi tok lho sebabe apa lho kuwi pelestariane. Iya. Terus apa kawin silang. Setekan menjadi. Aja mung buah karo buah tok, Zil. Lho, buah karo demit iki iso dadi ya. Kowe goblok meneh buah karo demit itu dadine sitok. Kowe ngomong buah karo demit rupamu kaya demit ngomong karo demit. Buah karo demit iki dikawini silang iki kenek. Contone gedang gendruwo. Gedang gendruwo. Iya. Aja mung karo demit, karo kewan iki lho. Spesies tumbuhan dikawinkan dengan spesies kewan. Spesies apa kuwi? Jambu monyet. Oh iya jambu monyet. Ora mung kuwi tok, Tet. Saiki wong bakulane teko kono kae. Teko kono sampe teko kene kuwi bakulan saiki beda-beda jenenge. Ben ampre wong iki saiki kan wong iki cara piye ya disawangno kayake kaya wah iki jane jerone apa? Oh ngono. Kaya mie jenenge. Iya mie setan. Aku iso ben duwe apene sego goreng gendruwo. Lho iya Tet goblokmu. Rujak cingur biasa Surabaya. Iki digawe bakso mercon. Lah biasa ya. Bakso mercon iki ndandake paling pedes. Terus awakmu bakso kuntilanak. Urung dinggih goblok bakso kuntilanak iki. Es pocong. Nah, iya ta. Awakmu digawe cetek ngono kae wis kaget. Otomatis kowe dilungkas bongko biasa apa ngono. Kowe nek ngomongin masalah wong bakulan, saiki wong bakulan apa sing tuku mlayu, sing ngadol ya mlayu. Apa enek goblokmu lho. Lho bakulan kabeh mlayu. Apa sing bakulan mlayu, sing tuku ya mlayu. Lah bakulan apa? Sego goreng. Sego goreng ya ora enek sing mlayu goblok. Enek no. Lah kok iso? Sego goreng kobongan. Oh iya. Bakulane mlayu sing tuku ya mlayu. Saiki. Beh goblok kowe iki bakul apa? Sego goreng kobongan. Sego goreng kobongan. Saiki sego goreng aku sego goreng apa sing gak dipangan wong? Mambu. Wah goblokmu. Sego goreng
Apa Sil? Sego goreng campur oli tap-tapan. Ora gelem. Lah kowe ora pikiranmu ora cerdas. Oh ideolog Awakmu apa? Kita sebagai bangsa ini harus cerdas, harus pinter do. Ya apa SDM-mu aduh lulusan apa to, Cil? Lah kowe apa iso? Kowe menang rambutmu dirondap tok kuwi lho. Lah kowe apa iso bahasa Inggris? Bahasa Inggris mau minta apa? Hah? Lah isomu bahasa Inggris belajar gini sapa jajal? Ya ning kamus no. Wah, ruwet belajar ning kamus. Belajar kudune ya ning nggen spesialis wong sing iso Inggris. Ah contone aku belajar ning Hongkong sesasi pinter le. Ya awakmu. Aku belajar ning sesasi pinter. Dadi awakmu sesasi ning Hongkong iki mung belajar bahasa Inggris. Belajar ndasmu penjara ya belajar. Engkono genah. Dadi lek belajar awake dhewe ning kamus, sok-soki artine iki kata per kata didadekne siji beda. Beda meneh katanya dengan kata bahasa Inggris baru bahasa Indonesia. Lah bahasa Indonesia bahasa Inggris padha dijawabne sok-sok beda. Oh, contone Sil. Well ki apa? Baik. Come. Come datang. Datang. Welcome selamat datang. Oh, ning Jawa dudu. Apa Jawa? Keset. Iki lho beda. Sok-sok ning Jawa ki membingungkan. Jawa beda artinya. No ya apa? No tidak. Smoking Merokok. lah di No smoking tidak boleh merokok. beda ning kene pom bensin nang Jawa. Jawa pom bensin. Oh. Good ya apa? Good bagus. Baik utawa bagus. Time Waktu. Lah iki lek ning kene bedane. Nek Jawa apa? Biskuit. Wih coklat. Good time. Good time. Lah iya. Padha karo Silver Queen. Silver iki perak, Queen iki raja. Lah iya, beda-beda. Apa nek iki dikai udan sing kaya ngene Lah iki? kudu bersyukur. Water. Water. Wah ra mudeng kowe, ra mudeng. Kowe ra mudeng Inggris. Water ki banyu. Lah iya. Terus Lah iya banyu sing cilik iki little water. Banyu cilik sing mlebu. berarti udan. Heeh. Lah kuwi nuwun sewu, Tet. Awakmu kudune iso umpamane awakmu jak omongan bahasa Inggris mudeng apa ora kowe? Lah ya mudeng lho. Lah saiki tak takoni awakmu ya apa iso? Lah iya, Pak. I like you apa? I like you, aku suka kamu. Loh. Terus I love you. Aku cinta kamu. I don't know. Aku tidak tahu. Berarti kan ra iso bahasa Inggris we. Berarti awakmu ya ra iso mentang-mentang we ning Hongkong bahasa Inggris iso. Nyatane awakmu ra iso lho, Cil. Wong tau didoni ketoke iki. Lha ancene artine kuwi goblok kuwi lho. Lah iya berarti kan gak iso. Saiki tak takoni I like you. I like you. Aku suka kamu. I love you. Aku cinta kamu. I don't know. Aku tidak. Lah ya tau ya ra isomu. Berarti kan gak iso bahasa Inggris we. Maksudnya ki artine kuwi kok pekok. Artine apa? Aku tidak tahu. Berarti ra weruh awakmu. Lah lho, nggone Pak Wali berarti awakmu ra ro. Tak idek cengelmu lho engko sisik. Aku iki takon bener apa ora? Lah takonmu bener tapi bingung nek I kancan. don't know artine apa, Cik? Aku tidak tahu. Lho berarti kan ra ro. Lah apa kuwi ngono kuwi? Apa? I sun apa? Apa? I like you. I like you, Aku suka kamu. Nah, terus I love you. aku cinta kamu. Terus I don't know. Kuwi bahasa Inggris. Lah bahasa Jawane apa bahasa Indonesia iki? Aku ora ngerti. Lah ya berarti kan ora ngerti awakmu. Oh, pinter Gundat. Pinter. Sesuk melu aku le. Nyapa? Tak kek ning ngarepan omah. Arti kapakne. Tertabrakne bis bagong no goblokmu lho. Rumangsa aku Memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia. Roh. Kita itu harus sebagai generasi penerus pesan dan kesan. Lewat lagu bisa. Oke. Kenapa begitu? Ya. Dulu pejuang-pejuang kita. Loh, nyowoh sil. Taruhane nyawa. Paribasan bocah saiki garek roh, garek neruske. TNI, Polri dadi sitok. Ya. Apa sih artinya polisi? Polisi. Po. Tepo sliro. Aku ra iso jangkrik kok. Polisi ki po. Po. Padha rukun karo masyarakat. Makane iso menciptakan kemerdekaan. Rukun karo kancane. Poli lili. Lindungan masyarakat diutamakan sebelum keluarga. Si. Siap siaga ngemban tugas pemerintah atau atasan. Weh, polisi. Aku loh gitu. Anu terus liane. TNI ada apa? Angkatan darat, Darat, angkatan laut, laut. angkatan Selam. angkatan selam ku apa ya enek. Angkatan udara. Motone angkatan udara. Angkatan udara. Kartika Eka Paksi. Gendeng puntet, gendeng. Piye to? Angkatan udara, angkatan laut. Jales Pepas Jaya Mahi. Oh, angkatan darat. Swabwana Paksa. Terus lalak polisi. Polisi Pormoter. Ah. Profesional, modern dan terpercaya. Linmas. Linmas mbu apa? Mutune apa? Awakmu? Becik ketitik ala ketara.
Tenan Limas. Motone kuwi. Wah bocah ra ngerti kowe iki. Coba kamu apa musik. Nggih apa? Gitar. Lah. Iki lho. Gah apa nane mbok onone keri kabeh mbok onone. Maksudnya biola. Lah kecare mbok esek-esek ngene. Biola dengan lagu lagune syukur sama apa? babakan puisi. Lagu syukur. Syukur endi? Syukur tukang becak. Gak Madura. Lah endi? Lagu syukur. Ya kono lah. Ape puisi leren biayaan ngono ing kancane. Cane anu. Ayo tak. Alate ra enek ngono. Iki. Iki mecut dasmu kowe terus. Diwalik kene lak kena aja. Oh, ibarat ya. Iya iyalah. Kene Nyemoni. Pucuke ada abang. Nyapo? Jangkrik. Potongane kok gini lho, Jil. Mendol dhuwur. Maneman kaya ngene. Lagune apa? Syukur lah. No. Roh datun rasa mbok warai wong tuwek mbok warai. Sirahmu piye? Duh, kleru rono. Biola ini ki ngene. Mosok biola ngene lho terus piye? Oh iya kita ngengen ya ngene ya. Kleru. Nyawa? Dek, syukur. Lah nyawa. Kuwi sayang dua. Oh alah, iki gak dikek dangdut sik. Ora. Ya wis, Kucluk kuwi. Sing piye dadat syukur iki sing piye? Iya. Nah, iya. Anune senarmu kita tak semprot, kowe tak semprot. Kita senarmu ape pedhot kita. Indonesia. Tak idoni malah tak pocot gasmu. Nyapo. Aja banter-banter kaya cah cilik turu lho. Cil, pejuang untuk mengusir penjajah ki bengokane pejuang kaya biyen ki lah tenan. Lah piye to? Merdeka atau mati. Bangsat lo ki mone pejuangnya Jakarta. Bangsat lo. Mereka penjajah-penjajah harus saya usir dari bumi Indonesia. Minggir lo, mati lo. Bangsat lo. Ya wis ora apa-apa. Jakarta wi. Iya tegas awe. Lah kowe iki wong. Lah kowe wong ndi kowe iki? Jakarta apa wong Surabaya? Aku nirokne wong Jakarta. Ya jajal nirokne wong Surabaya lah iso jajal. Lah Surabaya piye? Ya jajal kowe iso apa ora? Bengoke piye? Hei, Rek. Wah. Opo? Ayo, Rek. Weh ngejak remi kowe iki. Pejuangnya piye, Bu? Ya londo, kirek, cuk. Goblok ngono kuwi. Bajingan ta idek cengelmu. Itu kene. Picek. Langsung dipateni. Kuwi wong Surabaya. Surabaya nesu ngono kuwi. Kowe iki wong ndi Surabaya iso jajan iso. Iya. Piye wong Surabaya sih? Piye nesune wong Surabaya piye? Aimu. Rondo kurang ajar jajamu cuk. Nesu tenan dat ngono kuwi dat. Mangsamu dijajah perang-perangane dijajah. Awakmu dhewe lho umpamane bojomu digawa wong misuhmu piye Lah jajal? enggak apa-apa. Loh. Oh iya bojomu merongos ya. Nah ya enggak apa-apa. Nuwun sewu Pak Wali, bojone merongos. Ya ora dadi penyanyi dat. Merongoso ning dadi artis lho nek Pia Palen. Terus Karisma, sapa? Nila Karisma. Ngawur. Nila Sekupi. Amit ki Demi lho rene apa-apane karo bojoku sih. Iya dat ya. Munggah pentas bojoku kabeh tepuk tangan. Apa nyancene suarane penak Mas merongos. Penak apa? Lah nyapa to Mas? Dlungup. Oh tambah PC barang to saiki. Akhirnya Iya. Piye mak tegas apa ora? Ha iya bojomu merongos. Nyapa bojomu? Takokmu apa kowe iki? Iki tegas apa ora puisiku? Biasa ae lho, alon-alone nyapa to kuwi jan gatel-teleh wis sing alon ya. Indonesia. Wo banci. Lah jare mau keras salah Indonesia alon ting tegas. Ayo.
Sing penting ngena. Biola mbok takoki lho kowe enek to kuwi. Ya jenenge biola kok iso jawab. Lho kowe takon. Indonesia. Bener. Negara Kesatuan Republik Indonesia dengan dikenal NKRI harga mati. Pinter. Di mana pada tahun 1945 tepatnya tanggal 17 Agustus Indonesia telah merdeka. Dengan para pahlawan yang telah gugur, kehilangan nyawa, bercucuran darah demi mengibarkan sang saka merah putih. Oh, pahlawanku, pahlawanku. Ya, Dat. Pertaruhkan nyawamu demi kemerdekaan Republik Indonesia. Sopo lho kuwi? Kau pahlawanku. Lah, candi lho Dat kuwi. Anak yatim yang kehilangan bapaknya untuk memperebutkan kemerdekaan. Bacot. Juga banyak janda yang kehilangan suaminya. Ya Allah, rondo Dat. Iya. Semua demi kemerdekaan Republik Indonesia. Siapa yang memberi nafkah untuk janda-janda? Dat, nama apa tuwe? Nom. Mening wi. Siapa terus? Iya loh. Yang memberikan nafkah untuk anak dan janda-janda? Dolan ning ndi Dat wi? Kota ya. Alah, ning mau lancar kuwi. Iya. Dat, Wih gelem ora? gelem. Oh, janda. Lah rondo. Di mana kau sekarang jandaku? Dat, nggak celana gemes apa ora? Tak mene. Bayang. Kene enek rang-rangan ya. Bayu. Dat. Mening. Iya. Siapa yang bertanggung jawab untuk janda-janda itu? Iya, Dat, pesane lho. Kesinilah janda. Kesini. Kalau kesepian kesinilah. Kesini. Kowe gelem Jane ora? puisi koclok apa piye to kowe iki? Apa enek puisi son rondo tak lho. Ya karena Rondo ditinggal bojone mempertaruhkan Ya ora kemerdekaan enek. sih. Ora enek ta ceritane kok iso puisi teko rondo tok. Awakmu iso apa ora? Jarang. Ora gendah nyah. Apal ora? Ngene lho puisi. Oh, tak biacok cengkok rono lho. Biacok tenan lumayan. Ayo. Lagune. Ayo. Sanono. Lah. Tirokno puisi anu syairku. Lah ora usah nderokne sarmu aku tak puisi dhewe. Monggo. Gah aku nderokne nggonmu kleru lagune. Hah? Dari yakinku Ngarepe mau piye, Dat? Ngarepe Indonesia. lalian aku saiki. Padahmu nano. Indo ngono ta. Oh. Apa? Sambat tok ora oleh to kuwi. Nano. Indonesia. Indonesia. Anu, ngene, kowe njaluk wis iki puisi umpamane kowe lagu apa, njajal sembarang lagu apa kaca kuwi nah. Puisi Heeh, sairi aku to. Kowe lagune apa? Sik ngomong sik. Terserah aku. Lah ngomong ta. Enggak iso no. Kowe jare mau cerdas. Ngomong Apa jare aku? Iya. Dari yakinku teguh. Kita harus yakin. Hati Kita juga harus ikhlas. Kita harus penuh dengan hati keikhlasan. Kesucianmu. Kesucianmu. Oh, pahlawanku.
Hampir malam di Jogja. Kita di Jogja. Ketika keretaku tiba. Cuki-caki kereta tiba. Remang-remang Peteng dedet cuaca. lelimengan di sana. Terkejut aku tiba. Apa sih itu? Terkejut aku. Kelangan ison iki wis kehilangan. Aku sangat kehilangan. Oh bungaku, oh cintaku, yang aku cintai hanya kamu. Sakit, rasane oh sakit, hatimu loro. rasanya sangat sakit. Kudangan, kudangan dibawa orang lain. Kok sampai segitunya? Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam. Melayang, cinta satu malam. Kok satu kok kuno biar piye bocah iki? Lah terus piye? Lah sampai cinta sama mending lho. Goblokmu lho. Bocaran Jawa wae iki mesti sih. Ngawur iki. Lagu iki aja sing C pakai C. Pakai keyboardmu ndi? Wah. Cuwilik to, Mas. Dat nyanyi lagu C pakai C. Hadap sana. Meringis. Puntet, tempamu kok bajul lho sisi. Mbok sing mesem ora jare kon meringis lho. Ngono lho, Dat. Lah, C ya? C. Ayo coba lagunya apa Kundat? Yang kekinian Mas Kundat ya. Okay. Jangan sampai lagu yang sudah lawas. Oke. Bisa ta? G apa C? G kena, C kena. Oh iya. Lah anu lah ning B ning C, Mas. Lho dadine toilet. Toilet umum. G ya, G. Hadap sana. Lagu judul apa? Anu, Loro Untu. Aku kapan nilai? Nong moto. Lah lagu apa wi? Lagu apa? Basa moto no. Lah lagu basa mata luar negeri lho. Lagu basa mata lho kancane pinter no. Good night ladies and gentlemen. Weh. Ngonet ya apa? Good night ya ngonet ya apa? Good night. Oh iya. Ge mbak ge Dat. Ancen kupingmu iki ora mbok katembat iki apa? Desak. Good night ladies and gentlemen. Ngapa? Gak. Bahasa Inggris loh. Good night ladies and gentlemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iya. Teman listener kena bos. Tebuk adalah tersepalan benar. Mas. Ngomong apa ngono? Ngomong bahasa Inggris Mas. Lah bahasa Inggris piye ta? Good night ladies and gentlemen. Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya. Tebuk darulan the fall wine. Apa? Wih apa? Wih basa apa? Wes meneng kok. Don opsal. Oke. Ong Tak pecut tak tas. Iya. Malah kok joledeng lho kuwi sisi. Michael Jackson. Michael Jackson apa ana iki cacingan apa piye kok masuk. Ngene lho. Sing nembang sapa? Awakmu. Lah iya. Iya sorry. Nyapa kowe ganggu? Ya sorry Dat ngono nesu. Ora ganggu. Ayo, wah, iya. Oh. Ya. Donop Oke.
Bianteng kempos kowe malan. Kuwi lagune kaya iya Terus kokon piye? Ya apa ya? Oh ya apa ya iso lho, Cil. Pinter ngalih-ngalih tak pecut. Tak pecut. Judule waku. Ampun, Pak, ampun. Waku judule yes. Yes Atau iya. Ya. Lah dono salah rene artine apa dondong apa salah iki jenenge. Oh dudu Inggris goblok. 1 2 3 4. Nyapa? Yes. Yes. No. Yes. No. Yeah, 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 yeah. Yes. Yes, yes, yes. Yo. Ya sewes-sewes dikandani orang rewes nganyel ke ati. Ya sewes-sewes dikandani malah bablas kang bobo sabas. Ya yes Sini tak mau. yo. Aduh. Wis wong dipluntir tangkeme. Ya sewes-sewes. Lah ya iya satbane dono. Nyanyi apa? Iki lho contone kaya sindan sit 1. Ayo. Iki lho. Gila. Ning. Wah, mening ya. Ning. Namanya siapa? Nama kamu siapa? Saya Ana. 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 Kamu tuh tahu artinya I love you tahu? Tahu? Apa? Aku cinta kamu. Aku juga. Siapa tadi? Ana. Ana asli dari mana? Ana Pesparia. Ya. Dari balapan. Balapan. Iya. Mohon maaf, Ana kesukaan apa ya? Kesukaan apa? Makanan. hobi, Oh, hobi. hobi. Hobi saya bernyanyi. Nyanyi sama Iya. siapa? Sendiri. Lah nyapa ora nek kancane? Lah kok nyapa kowe takone? Lah menawa nek kancane rada penak tedat goblok. Maksudnya nek kancane dijak duel kowe. Duet. Duel itu tonyo-tonyoan goblok. Duet. Nyanyi bareng lho, Cil. Duet. Aduh, hobi menyanyi. Iya. Cita-cita ingin jadi Jadi dokter. dokter nyuntik percil. Alah. Kudune awakmu sing nyuntik. Kowe ora iso nyuntik Radit. Jarum. Berarti saya nyuntik. Kudu kowe. Aku nyuntik jae. Ya keri. Goblok bisa. Oh dokter kene. Lah nyuntik aku ndak apa-apa, penting jangan nyuntik kuntet itu tetanus. Nyapa. Mbak Ana, apa itu tahu ke mana saja? Omongmu bahasamu piye? Tahu ning dia. Dadi kok tahu ning dia. Pernah di mana? Jalan-jalan pernah ke Pulau Seribu Jakarta. Belum? Belum. Gimana kalau kita ke sana? Oh, Kita kenapa? mencari 1000 mimpi cinta kita. masuk. Kundat apa iso? Potongane. Kalau sama saya enggak apa-apa itu sama Pak Po. Pak Po. Pak Poh makpokne. Ah. Nyapa to? Jajal pemene awakmu rayu piye jajal? Maju sedikit dong sayang. Omone Jangan ke situ suruh aja. berdiri enggak apa-apa? Enggak apa-apa. Sini sayang. Disepoti non campur sari ya. Lungguh sedang lungguh. Iya saya. Namanya siapa? Ana. Kundat iki budek mau ana takon ae kowe. Budek Malah sing takon awakmu to. iya. Kowe nyapa kok sirik? Ora. Nyapa nesu ya. Dume awakmu dhuwur aku ndek aku ora wani. Kleru tanganmu goblok. Dumeh awakmu dhuwur aku ndek. Kleru. Dume awakmu dhuwur aku ndek. Lah kleru. Goblok sisi kuntate. Jajal nak omongan. Ana, Iya. kesini sama siapa sayang? Sendiri. Sudah punya pacar belum? Belum. Bagaimana kalau pacaran sama Kuntet? Enggak mau, ya udah enggak apa-apa. Iya aja ndok. Oleh genset ndok setrum dasmu engko. Ana yang ku sayang.
Iya. Kamu tahu ndak bolpoin? Tahu. Kenapa? Apa isinya bolpoin sayang? Tinta. Tinta. Oke. Bukan titik yang menyebabkan tinta sayang. Apa? Tapi tinta yang menyebabkan titik. Oh. Bukan kamu cantik hingga aku cinta. Karena aku cinta kamu kelihatan cantik. Ana, Apa? kamu tahu cat M-ko? Arep mbok cat apa piye? Tahu enggak? Tahu enggak? Tahu. Tahu. Iya. Itu belinya di mana-mana kan ada. Warna yang paling kamu suka apa? Warna ungu. Podo karo berarti karo aku. Endi? Terserah. Spesial mundi. Ana, Aku yo tekok cat tok. Iya. cita-cita kamu kan ingin jadi dokter. Iya. Bagaimana besok pagi kamu saya ajak ke apotek sayang? Untuk apa? Membeli obat. Obat apa? Obat cintaku padamu. Oh ya. Ana, Iya. gimana kalau kita ke martabak? Ya. Bulan. Nyapa lo Mas? Kita badok bareng-bareng di sana. Ya. Ini ada caranya ini Gini, sayang, Iya. kalau sudah ke apotek, Iya. nanti ke Indomaret sayang. Beli apa? Saya belikan Hansa Plus Untuk apa? untuk menutupi luka di hatimu sayang. Aduh, kok sing koyo Mas Kuntet ngene iki lho, Mas. Gimana kalau kita ke pom bensin? Nyapa, Mas? Ngebong kuntet. Membakar hatiku nesu yang sangat marah, terkobar-kobar api neraka. Nesu. Lah ora nek ngono lah. Lah aku gawe lagu ora tau gawe. Coba rayuan Oke. lagumu gimana? Sembarang nadamu sembarang jreng no siso aku. Tangan kamu mana sayang? C aja sama C. Ora usah melok-melok. Ngalih timbang kecipratan getih ning kene mengko. Aceluk aku aja percaya Mas Pur ya. Mas Pur. Iya sayang. Pur sapa? Purwadi. RCTI lo goblok bocah ra tau ndelok TV. Oh. Senenganmu RCTI cak lho. Ketara kowe. Napa? Ketara delokmu HP jero ning ngono entok kowe. Lah sing marah kan awakmu. Ngajar. Delok odet wah apik ngono lho. Apa cil Japanese? Tak biar cok. Iya cok ndiasmu. Cah nom-noman keluarga Japanese. Mohon maaf saya. Enggak boleh, kalau, tidak boleh. Kalau apa itu kalau lagu kamu kesukaan lagu apa? Kesukaan aja. Lagu Banyuwangi. Banyuwangi suka? Iya, suka. Gimana kalau itu? Lagu apa dangdut? itu? Lagu Banyuwangi. Iya. Banyuwangi aja dulu aja. Iya. Apa dangdut? Dangdut. Gimana kalau Banyuwangi? Piye to Iki piye to takonmu ki piye ngale? Takonmu piye? Banyuwangi. Kamu rayuan-rayuan dong yang bagus. Jangan gitu. Iya ya tak trono lah. Taumu apa? Tak idoni lho, ndang ngono lho. Ndang kowe lho. Oh, idon-idone wis ndek urung Wong garing. ndek. C. Rabi aja karo sing dhuwur. Lha ternyata apa? Bocah ndek rabi karo ndek penak. Loh, kowe. serasi dong. Serasi apa? Ndek karo ndek ki serasi. Duwe anak 5 ndek sak mene-mene terus piye wis. Atus, atus. Nyek. Najan ndek kan. Nyek. Aku najan ndek kan ganteng bermanfaat timbang awakmu. Nyapa? Lah potonganmu lho. Lah nyapa? Bagus, telinga bagus. Loh. Tangan Ya Allah. bagus. Oke. Kaki tinggi Si- bagus. siap. Kepala bagus. Irungmu yang seperti sokle. Oh, tuh Mas. Ya Allah irungmu kok Ya balik toh. nyapeni. Kancane irunge ndelesek kok iya. Rege-rege mestara. Lah lagune sapa kuwi? Ora usah nglangge lagune Jidol. Lagune sarungan India, Jidol. Jidol. Duduk gubuk asmara ta kuwi? Mudu. Oh alah. Rege-rege mestara. Alah tet kendeken, kamu kendeken. Gak kena. Yang ngene ae wis. Ya. Selungkuh badan Lah ya, sikil Mas. kendeken lho. Ya Allah mek sakmene. Piro iki? Delok entar. Aja mbok ukur. Ukuran. Ronkilan nih long mean. Alah, penak Sikile wi. ronkilan nganune sak piro? Iya. Ya Allah. Dirijine mati lak coilik nyenil ngono akhire. Ki najan rongkilan itu digoleki mesti enak sing gedhe. Apane sikile mek ronkilan apa mek sakmene? Ki lho bokongku. Rege. Rege-rege mestara. Tu samane laga.
Kerik-kerik kemis terha tusan. Hei, manci kursi lho ben penak. Manci kursi ben penak maksa ndati. Jesi mujiku mujasi curane laga Indil merah ligaya lucu ke Keri Entop wae. Lagune apa ya kuwi to? Cori-cori Cari-cari Cuke-cuke Cari-cari Talaleng telero Juke Agak maju ke depan. Coba saja. Cari-cari Talaleng telero Ora usah nggih ngono tak biacok ngono iki malah pecahi. Juke enak, suaranya enak. Cori-cori Ora ono berarti lagu apa iso? Lagu apa iso? Rale apik. Ya pakai lagu yang itu tadi Loro Untu bisa? Endi to? Oke, mang lho. Ini ikutine. Jajal. Apa enek to, Cek, lagu Loro Untu. Dena salam. Nah, lagu lagi. Coba. Ki tangane ngene, Mas. Tangane ora mbok bingkup ning kene. Ya kene kok juara. Mike sing kiwa Mike. Kiwe lah. Ah, kleru, tanganmu kleru. Piye to, Dat? Ada Pak Wali, tanganmu kleru. Lah piye? Lah aku lho kaya kumtat ngono ku lho. Oh, Ku lho. ngene. Lho, pas no. Pas. Langsung. Terus? Langsung. Hayalah sholat. Oh, adan. Kowe bolak-balik adan. Adan ngali. Karung kowe isu ya. Jare kuwi subuh. Oke. Ayo. Dat. Apa? Anu gulorot tempat sampah, Dat. Kibek. Nek angkrang apa piye, Me? Ora ning ngono, ora. Iki bocah kowe seturke kumat tok. Ora kuwi, Mbak. Lah piye to, Mas? Ngono lho, ya. Iya. Sing penak. Bismillah ya, bismillah. Iya. Tangan sini. Ya. Sik menengo. Menengo sik, meneng. Menengo aja. Aja bergerak. Ngono ae sik, menengo. Subhanallah. Jian, mecer. Kurang ajar. Hei. Wong edan. Ngawur langsung tan, digodhog sik. Goblok. Nya. Digodhog sik. Lah kontan apa diuntal. Berarti kalau kuwi genah-genah iso, Dat. Bocah iki genah paham. Kalau lagu yang kesukaan tadi saman bilang aja ke AA, jangan sama EE ya. Berarti kita bertiga keluarga telek. Ya. Apa? Kesukaan aja. Bilang kata. Juragan Empang? Oh. Juragan Empang. Nadane kita coba dulu. Urip sun lagi ketiban lintang. Tang. Gemerlap cahaya sinare terang. Tang. Dasar nasib sun lagi kaberan. Didemenin ning juragan Empang. Mira. Iya. Jenengku Kuntet asli Banyuwangi. Arek ganteng tur ati bani. Aku mung donga marang Gusti. Taun ngarep Kuntet munggah haji. Amin. Aku udah Tak kayak ini. Jenenge Percel asli dagelan. Arek ganteng yo tur tampan. Ora mulai suwene saulan. Ning Hongkong ada di
masa suling muni. Ora muni aimu, angkemmu. Baru pasang agak maju. Coba. Iya. Nah. Coba. Nadane beda ya? Ya, ada. Coba. Urip sun lagi ketiban lintang. Ini Pak, geng dadut. Urip sun lagi tak dadadang. Joget tau Mbak? Dadang. Apik suarane bagus, gerakanmu Raroh. belajar ono maksudnya duduk penari kowe iki. Dadi ngene lho iki ahli gerakan lagi ketiban lintang. Coba. Nah, sikit tangannya kiwa kene. Nah, tak rada maju. Rada dek. Aku mesti didisi karo cah-cah. Munggah rene lho. Jo ngono lho, rek. Kancane urung kenek barengan. Sak masuk rada dek. Masuk. Ya cok cengelmu tenan masamu. Bocah lek diwarai, aku tak belajari sik. Lho ndi? Kene lho. Malah pindah-pindah lho, Mbak. Rata ndek set, rada diundurne. Enak, Bang. Enak. Rata ngene. Set. Hop. Ya. Urip sun la. Aja mbok ngono. Piye? Ngene lho. Urip sun lagi tak tung der. Jok nenengen ngiwa nengen. Aja mbok nyerne. Iso koran. Iya. Ayo urip sun lagi. Urung. Piye to? Ngene lho. Urip sun lagi tak dadang. Lho, urung wayahe mbok ngono. Urip sun lagi tak dadang. sing ngarep rasan-rasan kaya iso ae urcil iku. Mesane Mbak Lurah ku. Ada Pak Lurah. Tak deloki dhewe. Ada Pak Wali deloki. Deloki dhewe. Iso ae udah taruh bener. Mbak Pak Wali Mbak Lurah ben ra. Bene tak Mbak Lurah. Mbak Lurah ngono ngawur. Iku susahku tok. Omongan wis tambah lu pengen delok tambah 150. Mbah, pengen mosok ora pengin, Mbah. Ayo urip. Urip selalu. Lho, aja mbok ubah nek keri kancane. Urung barang kok koyo. Urung. Urip sun. Urip selagi Dah. Piro, Cil? Piro? Wis, piro? Alah ku mau ditambahi 300 ora oleh aku. Sing gurine lho enak. Langsung ya Mbak ya, Juragan Empang ya. Yuk, langsung saja masih bersama Jiwa Budaya Campur Sarinya Kota Blitar. Ayo. Judulnya mau apa, Mbak? Juragan Empang. Ya iki pokoke. Ayo.
Aku dari Jawa Timur khususnya. Langsung saja dari kota Kiwa. Dari Kiwa sendiri. Kiwa ya Kiri. Kiwo. Dari kiri kita langsung alihkan ke tengen atau Gantian dari kiri ke kanan, kanan ke kiri. kanan Oke, ke kiri. kiri, kanan seperti Langsung parkir, saja ya. disepoti. Yang spotnya enggak tahu ada. Oke. Jarang sama Mas MC-nya tolong ke sini. Selamat malam. Selamat Oke. malam Abang. Oke. Selamat malam juga. Selamat malam Bang Kuntit. Enggak usah. Nuki sing kene sing tukang nunggu kuburan enggak usah disalami. Langsung ke depan. Kita coba, Det. Kalau tadi dia solo, ini duet. Oh gitu. Antara penyanyi artis yang cantik bersama Lea. Oke? Di Lea. Lea nyokot kowe ngono. Wih duduk Lea. Aja lo Mas. Nyapa? Kuwi ngono barongan. Nah. Wis tak kandhani Mbak, lek tanggapan ki barongane dicepot dhisik. Aja mbok gawe. Wih duduk Lea, duduk barongan. Wih batang. Delok tak temoke. Lho lagi wajah asli lho Mbak, tak kira barongan. Delok. Barongan matamu. Ora oleh nesu. Ora oleh nesu. Ora oleh nesu. Ayo jajal. Sampeyan yo ngene. Lho Mas. Piye? Sampeyan kan ya wis kondang, Iya. Dadi nek kowe cara nyandra wong sing ati-ati mosok aku mau candra Lea apa rupaku kaya demit. Orang. Ora. Baik demit. Ya. Iki dijajal tok to. Dijajal kuwi lagune salah tampa. Pengen ero aku. MC ne Blitar iki kondang-kondange sapa to sing ora Sapa ora kenal aku sapa rumahsamu. Beja-bejone wong ngiling lan Mas padha ya iki. Lek muni bejo-bejo anu nyemprot kabeh lho. Mas Prono. Iya talon-alon Tak biacok cengelmu ra. Iya. Nadane. Sesuk ingin iki kalunge ra usah kaya iki lah. Piye? Rodok diboti. Sikilmu. Aduh, Sikilmu lho. Asem. Piye to? Sikilmu sing sesuk ben tak omongi Det, kalunge aja sing iki. Terus? Iki kan wis taun kala wingi. Iya. Iki diganti lighting ngono lho, sing gedhi ngono dadi gandul ngene karo nggowo. Nyampluk kowe kuwi ya. Iso keluar. Mas aku kok kancane nek di Ayo madhep rono Tejo tak biacok cengelmu tenan. Aja to. Nadane. Donga sing akeh ben sehat awake. Ya, Aku iki ora lara. Kere nek diamini warga Karangsari dadi gawe asem. ora usah oleh donga sing iso. Bejo iki wong wis tuwa, Ya. wong luwih dewasa. Dewasa. Cedak maneh iki cedak marang kuwasa dadi dhewe ndongak-ndongake muga. Aku arep bongko ngono. Yo ora sampean cedhek sing kuwasa. Maksudnya maneges. Maneges. Ngomong cedhekne sing kuwasa arepe malaikat Israel kok iki. Mana Mbak? Oh tak bianting kempos lho iki. Piye to mau kable-kable Nadane sakmono ki. Nada. Lagune. Yo. Ya Mas. Angel omong. Wes lho nadam lho. Oh. Lho ya to. Pas to. Jaluk nadae O. Apa gawe Ora, U? maksud Kan kita- rodok modot. O. Sari. Sari. Nadane. Semendes salah apa? Semendal ras Krungu kabeh kowe wis duwe kanthi. tanganmu rasa beda ora iso to anu ja semendal rasane ati ngono lho ya jal ayo Liyane ngono lho. ayo Lah. kleru Kleru. pales mundurmu lho pales Piye. ngene lho Turan semendal lho rasane ati lho ayo
Males lho mundurmu. Semendal rasane nggak. Lho. Ndak kena to? Sane ati. Ndonga. Ya. Dilungkas rong dina engkas mbah nutut apa ora lho kowe iki. Kok Ayo to. kere. Sabar. Semendal coba. Semendal rasane nggak. Wah, suaraku jelem. Lho berarti rada ndek. Ya toh. Wong kene penak sembarang. Bawa bejo iki lak nggae blangkon apik. Apa melak dudari dan jan koyo kucing lho. Gruwek raimu. Wah, bocah kucing rumah samu. Berarti sing gare ra kuat suaramu blangkone kuwi. Iya. Kaboten blangkon. Berarti gawe apa kudune lek ora blangkon. Lho ya. Sandal ku lho. Ora ayo. Semendal ra. Samono. Semendal ra. Rasane Semendal rasane ngati. Pinter. Krungu Kabyar riko wis duwe kanthi. sing eleng ta bengen ambi janjine. Apik. Lho, aku marahi awakmu ae. Oh, marah itu. Mas Joparan sing arep ninggale. Aku ra peninggalne dongaku mung siji ning apa ki warga Karangsari mugi paringi sehat walafiat, diparingi rezeki ingkang barokah, selamat donya lan akhiratipun. Allahumma amin. Langsung ae apa lagune Mas? Salah tanpa masih bersama Mas Bejo dan Mbak Anis Sagita. Anis. Sopo Anis Sagita? Anis Sagita. Ayo dhewe langsung dat meluncur ke Kediri. Kediri. Ya, ya. Nggih, antem selamat Nggih. kalian.